Assalamualaikum anak solih solihah. Sugeng minanggih malih kalian Bu Ina ing pelajaran basa Jawa. Teng mriki Bu Ina badhe nerangaken carane ndamel tembang kinanthi. Kados ingkang sampun nate anak-anak damel ing kelas 7, tembang kinanthi niku sing penting, sing paling wigati nek ajeng damel tembang, guru lagu lan guru wilangane nggih. Guru lagu lan guru wilangan kudu bener. Teng mriki tembang kinanthi enten 6 gatra utawa 6 lare. Guru wilangan lan guru lagune sing gatra 1 8U, gatra loro 8I, 8A, 8I, 8A lan 8I. Gatra ingkang kaping pisan tuladhane ngurmati wong tuwa iku. Teng mriki Bu Ina mendhet tema wong tuwa nggih, tiyang sepuh kekalih. Lah, ngurmati wong tuwa iku cacahe enten pinten? Wondene ngurmati wong tuwa iku enten 8, burine U. Pun bener nggih. Terus gatra kalih tumindak kang paling becik 8I. Ingkang dipendhet boten huruf sing teng wingking kiambak, ning sing penting huruf vokal sing teng mburi dhewe. Niki nek huruf sing teng mburi dhewe iki ana K anak-anak nggih. Ning sing perlu digatekke huruf vokal sing teng mburi dhewe, berarti I padha kalih 8I. Pun leres nggih. Lan sakteruse Bapak kerja golek nafkah. Bapak kerja golek nafkah 8A. Lan ibu kudu setiti 8I. Mula ayo padha ndonga 8A. Nyuwun welas asih Gusti 8I. Nah, sakniki anak-anak ndamel kiambak tembangipun ditulis sing apik tenggen kertas. Banjur menjang ditumpuk diperiksa Bu Ina nalika waktu ngoreksi. Cekap semanten riyin panggihan menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.